Radi wis semaput sing tanggung jawab sapa? Umur 50 e dingonokke kuwi ora. Piye, kowe kalah karo mbokmu? Kalah aku, beh. Ndak umum tenan. Nek nggon polah menang aku. Ngomonge. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong sing ngucapke salam entuk pahala, sing mangsuli ya entuk pahala. Dokon entuk pahala kok angale ra jamak-jamak. Well, nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kula aturaken dhateng ing winanting pakurmatan inggih menika para bapak-bapak panitia bersih dusun desa Kesongo, bersih desa Kesongo, Tuntang wonten ing ngriki lenggan sak mangke menika mugi-mugi kajatipun para bapak-bapak pinisepuh sesepuh mitra kawula ingkang lenggah wonten ing Kesongo Tuntang saged dinampi dening kersaning Gusti Karya Jagat nampi berkah lintu ingkang tumpuk matimbun-timbun menika ing saged kula aturaken panjangka saged kasembadan gegayuhan saged lulus awit saking kersaning Gusti. Ngoten niku dadine lunas le kula ditimbali wonten mriki supados atur pergelaran wayang kulit sedalu natas menika kula sampun ngaturaken menapa pikajenganipun para bapak-bapak kanthi sarana kula matur kados mekaten menika mugi-mugi dipun amini lan dipun ijabahi dening panguwasaning dat Kang Murweng Dat. Sembah nuwun. Wah, jam kalih. Wah, wis rada dicekat-ceketke dhisik. Mengko ndak lakone ora ketemu mburi. Lampahan arang-arang dipun lampahaken lakon carangan disebut sunding para bapak-bapak panitia. Ya nyatane tak golek-golekke ya kecekel entuk tenan. Sembah nuwun, sembah nuwun. Ning nong nong. Gamelane juotos. Luar biasa tenan. Ditabuh ya iso cemengklang. Matur nuwun, matur nuwun. Lele lo larase songo nembang sing kepenak karo ngundang Kang Gareng karo ngundang Bagong men le Petro omong-omongan iku wonten sing dienggo saut-sautan ora mung ngomong ijen ngenten iki ndak rasane kurang afdol ning nong ndak kelangan ngeng monggo apa ya kira-kira sing kepenak sing mirasa wae ora usah dadak sing angel-angel. Lesung jumengglung sru imbal-imbalan Lesung jumengglung manakar mangungkung kumandang apa isa jroning pati seneng dok-dok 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 matur suwun wah jan kepenak dirasake.
Ki pancen kudu ganti kocake nek. Dituthuk ora muni. Ya, kudune nek pancen ya garapane dhewe-dhewe. Kadang kala kothake ngatun menika sok kayu-kayu sing empuk menika cara gagrak Jawi Tengah, tegesipun cara Surakarta. Mergo nek didocok ben suarane keprak iso kemrempiang, pieng-pieng ngoten nika. Ning nek cara ngayuja mesti goleke kothak sing atos kaya kayu nangka, kayu jati. Nek didodhok iso tok. Nah, bedane wonten mriku. Tak serokke semerang nek pecah. Nek ora tak serokke kok ora muni, ya wis ora apa-apa. Ning nyewayange ya apik-apik tenan. Ning nong lesung jumenglung sru imbal-imbalan. Lesung jumenglung maneker mangungkung umandang ngebaki sajroning pradesan tok tok lan sak piturute. Kula nyuwun swantenipun Ibu Waranggana tanpa gamelan. Sinden 8 kabeh. Oh mau ming ya surak iye ngono sing hayo. Kita nek wis do ngantuk iso ora apa-apa. Pokoke dibetah-betahke le melek. 1 2 3 ya. Lasong jumanglung imbal-imbalan. Lasong jumanglung manakar mangungkung ngumandang nepe isa jroning pradesan tok. Stop. Sing jerit ngepeki mau sapa? Oh, ae sindene edan. Ngumandang ngebeki ora usah munggah, medun wae. Oke dengkulmu plocot iki. Baleni 1 2 3. Engko nek nganti salah meneh marai mandeg balan-baleni sinden liyane do nesu arepmu lho sak. Ora ngerti nek engko kowe ditonyo tatin. Yo lengene tatin wis sak kempolku kae gedhe banget. Yo 1 2 3 ya. Lasong jumanglung imbal-imbalan. Lasong jumanglung manakar mangungkung ngumandang nepe isa Sik. Sapa iki? Apa? Memang dhuwur, Pak. Ya medun dikurya aja menang-menangan. Nek kancane medun kowe medun, ora kancane medun kowe munggah. Nek ketok piye? Lesung jumenglung sru imbal-imbalan, lesung jumenglung maneker mangungkung ngumandang ngebeki. Nek cepet aja tunggake. Ngebeki, engko cethit suaramu. Medun. Arep notasine munggah, iki aku arep medun. Arep notasine munggah aku tetep medun. Yo. 1 2 3 ya. Lasong jumanglung imbal-imbalan. Lasong jumanglung manakar mangungkung ngumandang nepe isa jroning pradesan tok gong tok Ya, ndak dikira ngowahi sing yasa notasi, sing kakung mengko munggah. Do setuju ra munggah nggo? Aku wis setuju. Kon munggah kok emoh. Ya munggah yo mesti. Yo. Alon-alon. Lesung jumenglung sru imbal-imbalan. Lesung jumenglung maneker mangungkung ngumandang ngabaki. Iki sing kakung munggah men ora ana men dilegani sing seneng munggah 1 2 3 ya. Lasong jumanglung sru imbal-imbalan. Lasong jumanglung manakar mangungkung kumandang nepe isa jroning pradesan tok gung tok gung tok. Kancaku ki cacahe pira ta jumlahe? Ora kancaku ki cacahe pira jumlahe? Nek 24 kok suarane ming wong 7. Apa wis ra kuat ngangkat cangkem? Lho Bagong wis teko. Yo. 1 2 3 ya. Lasong jumanglung sru imbal-imbalan. Lasong jumanglung manakar mangungkung kumandang ngebeki sajroning pradesan tok gung tok gung. Ya bagus, iki jenenge kompak ngono kuwi. Yo tak selang-seling. Nek tanganku munggah swara wedok, tanganku medhun swara lanang. Ora usah tak bulan baleni. Mbak Cumpe, Mbak Andung sing kurung kulino. Nek tangan kula ngeten niku wedok, nek tangan kula ngeten niku lanang. Diperhatikan. Begitu kula ngeten langsung wedok. Begitu aku set langsung wedok.
ya. Begitu aku ngene, lanang langsung nyaut. 1 2 3 ya. Lasong jumanglong imbal-imbalan lasong jumanglong Manakar mangungkung kumandang kepak isa jroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok. Nah, ngene iki belajar dari awal seperti dipedhot saya cedhak. Ya wis iki ampun dikeploki sik niki. Ampun dikeploki sik niki durung karuan bener. Yo 1 2 3 ya. lasong jumanglong Imbal-imbalan lasong jumanglong manakar mangungkung kumandang kepak isa jroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Nah, iki jenenge lagi kompak tenan. Ora sembrono. Pisan, Kas. Yo. Tak ketok rada cendak meneh. Ben do protes yo men, kok men cendak? Ben. Tak ketok kok. Yo 1 2 3 ya. lasong Jumanglong imbal-imbalan imbalan lasong jumanglong manakar mangungkung kumandang kepak isa jroning Pas ki lho. Lesung jumengklung, nek kayak iki kudu kata-katane cepat. Lesung jumengklung, mbal-mbalan. Jadi kalimat satu kata itu disambung ra apa-apa. Yo 1 2 3 ya. lasong imbal-imbalan lasong jumanglong Wis ah bubar. Marahi mumet. Aku sing ngabani kowe ngrasake mumet kok ora. Ayo angel langsung jumengglong seru imbal-imbalan langsung jumengglong manakar mangungkung. Jane iso nek upama dipaske ngono nek latihan apa mung arep latihan lesung jumengglung. Latihan liyane wae luwih penting kok mung lesung jumengglung. Ming Ane ya piye-piyene kaya ngono wae sok-sok kadang kala iso menarik ribuan penonton ning streaming. Ming sak gembira luka kowe nganti saiki wonge lara lho. Ora mangkat mergo dijaluki gembira luka nek lunga ado kok mesti wedi nek dijaluki gembira aku lara aku. Ngopo lara apa? Lara gembira luka. Mangga. Neno. Mangga kula nyuwun dipun dawahaken srebak. Ya. Nyuwun Mbak Cumpe monggo. Dipun dawah. Ya surah. Wah, yaine nek lingguh jan. Tuwajuh nek ngadeg mak plekeni. Jendike jam-jam. Sak kelas ro Prastiwi. Duraku len, Pak. Duraku. Ayo engko jajal, mengko tak tes ngadeg berdua. Ya. Tenan kowe lak tes ngadeg berdua. Padha kuwi saya mengkeret. Wong Prastiwi kae esuk nek tuwa ki dadi jenglot. Yo, mangga. Mong lasunge haju nyes aku. Bareng weruh garing teka padha aku ya mak nyas. Bareng kowe nang kene gojek karo kanca-kanca nembang apa, Tru? Lesung Jumengglung. Nang endi iki? Nang Desa Kesanga, Tuntang. Iki jane Salatiga apa Ambarawa apa? Salatiga. Salatiga? Heeh. Kuwi tanggane Solopapat. Hah? Tanggane Solopapat. Kok Solopapat? Salatiga, Solopapat, Salolimo, Salonem. Salonem dengkulmu Salatiga iki kutha ora diitung gong ora. Acara apa to?
bersih desa. Wah, jan matur nuwun karo panjenengane para bapak-bapak sing percaya karo awake dhewe. Heeh. Ndongake muga-muga apa sing digayuh bisa kaleksanan, sing dijangka iso kelakon ya ning wajibe pancen ngono. Merga sing jeneng bersih desa ki ora kok mligi melek ming nonton wayang tok, ora. Ning muga warga desa Kesanga kene padha dicaosi pagelaran wayang kulit ki men iso dienggo cegah lek. Merga nek melek kuwi bakal entuk bokor kencana. Heeh, kaya tembange utawa suluke Njeng Sunan Kalijaga. Ayo aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane. Isine donga tetulak lan sak piturute kuwi pusaka kuwi. Ayo, tembang ning pusaka utawa mantram sakti. Patuladan sing wong melek ki pancen ya gedhe rezekine tenan. Oh. Ngono ya. Heeh, percaya aku to. Aku ki nek melek mulai mesti entuk-entukan. Asli to. Wis terbukti pancen nek melek iki gedhe rezekine. Syukur gelem gawa linggis. Nggo ngapa iki, Kang? Lho, nggo pusaka. Melek. Heeh. Sore turu ora apa-apa, ning kok jam 10 kae melek. Madang ngombe kopi nyangking linggis sangu mangkat melek ngubengi omahe tangga teparo. Engko ana sing mengo sithik dijegluk ngono. Engko nek kowe mau melek entuk TV, entuk komputer. Kuwi maling kuwi. Maling kok tok peng-pengke ora. Aja kaya ngono ora apik. Tangga teparo le tuku apa bangsa TV, kulkas ku ya nyelengi tenan. Nek tok gawe kaya ngono kuwi ora becik, Kang. Aku ki meng ngomongke kok mosok aku maling. Aku ora pantes dah paling ora aku direktur. Waduh. Direktur kaya ngono diapure kaya ngono kok direktur ngendi ora. Aneh-aneh ya, Tru. Heeh. Muga-muga kene tentrem, ayem nirik ing sambikala. Ha iya. Padha tinebina ing rubeda, tinebina ing suker sakit, kabeh mangya tentrem, ayem, sing luwih wigati rukun. Ya. Merga rukun ki apa-apa iso gati kepenak, Tru. Rukun manunggal tetunggalan garap apa-apa nek bareng-bareng sing abot dadi enteng, sing angel dadi gampang, pancen bener. Wong iki nek ora rukun karo tangga teparo bakal ya uripe ra kepenak. Iki menungsane. Iki lho. Kira tau srawung tangga teparo. Kancane kerja bakti ngopi ning ngarep omah. Tengok-tengok dijak wangsulan. Mula ya ora tau duwe tangga. So nek mudar arep mendem dhewe iki. So nek mati arep mendem dhewe mangkat dhewe ning kuburan. Mula kowe iki dikandhani aja ngeyel, Gong. Sing srawung sing apik ngono lho. Ora kok njur apa-apa dhewe. Wong urip ning alam padang ki ra iso ijen. Kabeh kudu entuk bantuaning wong liya. Nek ana sing muni, aku apa-apa arep dhewe. Wah, gombalemu ki ora bakal kelakon. Bener, Gong. Mula dandanana uripmu kuwi ndak didoi tangga teparo. Siapa to? Kowe. Aku ngapae? Kowe iki lho ora tau srawung tangga teparo, ora kerja bakti ora gelem, apa-apa ora gelem. Njur kowe iki ngopo ning kampung iki nek ora nganti ora duwe kanca ngono kuwi iki uripmu arep kepenak apa ora penak rasane. Aku penak-penak wae kok. Kowe kuwi sing gagas dhewe ora kepenak. Ning aja kaya ngono, Gong. Ya, tak owane uripku. Ya, apa-apa tak mangkat sesuk. Genduren ra dikabari arep menyang aku. Men ketok nek wong sregep, aku jenenge ngawur. Nek genduren ki nek ora dikabari ya ora usah menyang. Kayak kowe genduren kae ora tok kabari to tangga teparo. Lho, tak kabari kabeh. Ning pancen sing tak kabari ki tak goleki wong sing do masuk angin. Lho. Mergane men do ora menyang, dadi aku ki bathi ngono lho. Tak jojok-jojok nuwun Pak Mudya. Anggere metune mbuka lawang bregas jegrek ngono. Pripun Pak Bagong? Mboten sios. Anggere mbukake lawang pripun karo kemulan kae. Mangke genduren nggih tenggen kula. Kula mboten saged. Oh nggih mboten napa-napa. Ah, tegese lak besekane ngandang. Cah kok letunge kaya ngono lho. Ayo kuwi teknik supaya urip iki kepenak, Tru. Ya ora kepenak wong didoi tangga teparo kok lho. Wis aja gagas Bagong. Ayo tetembangan ndak wektune selak ngoyak. Ya. Nawala sing urung bisa diaturake, ya. Diaturake. Iki ana sing nyuwun uler kambang, Tru. Ya, saka Bapak Ruhara, perangkat Desa Kesanga. Oh ya. Sing kepareng diaturake uler kambang ya pesindene lenggah sik ya. Heeh. Engko nek sing rada lagu-lagu rada modern ya rada ngadeg ora apa-apa. Ya. Mbak
Cumpe wae. Oh iya. Kok jenenge Cumpe iki apa itu? Ah takonono dhewe aku ora ngerti ya. Asline sapa asline? Asline Retno. Ning parapane Cumpe. Blesteran kok sajake radong. Kok jenenge Cumpe ngopo ae? Lho, le takon ki aneh. Kok jenenge Cumpe sok ngopo ae? Anu, Mbak. Apa, Gong? Bola atos iki. Takoni apik-apik kok le wangsulan apa, Gong? Lah jenengmu sapa? Bagong apa ora ya Mas Popak to ya? Ya ora apa-apa ora. Kok jenengmu Cumpe ngopo ae? Cung? Blasteran. Hah? Aku blasteran. Berarti loro sing blasteran, Tru. Heeh. Elisa karo Cungdok. Cumpe kok Cungdok. Cumpe iki blasteran ngendi kowe? Gimbal Blasteran. karo apa? Enggak gimbal, Pak. Apa? Wah, bahasa Indonesia ya? Oh iya. Blasteran antara Indonesia melawan Cina, Pak. Wih, iki blasteran apa bulu tangkis? Hah? Kok melawan ki piye? Lah kan sagete bersatu ya berlawanan, Pak. Oh, bener. Ora berlawanan ya ora bersatu. Baul. Ah iya. Kok bisa gitu? Ya dulu tuh lara-laranya anu, Pak. Oh, kepiye lara-lara? Aku malah bingung nek nyamuni. Bagaimana lara-laranya? Oh. Kemelarah apa gimana? Dulu tuh nyokap kerja jadi TKW, Pak. Jadi TKW di Cina. Oh, nyokapnya apa, Tru? Simbok. Ibu. Wow, bahasane modern nyokap. Nyokap ibu bekerja di Cina, Pak. Cina. Jadi apa? Housekeeper, Pak. Housekeeper itu apa? Babu. Kok housekeeper toh? Kok kelingarani housekeeper? House itu rumah, Pak. Heeh. Kiper niku tukang jaga. Wis paham aku. Wis. Tukang jaga rumah, housekeeper apik lho iki kata-katane. Kata-kata modern. Ah iya. Saiki soalé ketel wis dadi rice cooker. Heeh. Iya ya. Tukang nyapu dadi cleaning service. Sing maune sopir wis dadi driver. Ah iya. Iya ya, driver goblok. Ah iya. Kok ngonekke driver goblok, sopir kuwi petok tenan. Wis marahi emosi. Ayo sing disalahke terus kowe. Ha iya wis ben terus housekeeper. Terus digendak sama bapakku, Pak. Bahasa Indonesianya yang bagus toh. Masa digendak? Dinikah. Ya, dinikah. Sama papaku yaitu ndoronya sendiri. Ndoronya sendiri ngepek anu housekeepernya. Apa ndoronya dulu bag? Kok bag piye to? Aku ini ngepek kipere kuwi. Ya wis ben dirungokke sik terus. Terus gimana itu? Kemudian lahirlah Peri Mungil dan diimpor ke Indonesia. Peri Mungil itu siapa? Aki. Aku. Wah. Peri Mungil. Ah ya wis ben dek cilik ya mungil tenan kok gong sawak ndas tok. Ono sikile, Pak. Ayo terus dinamani kok iso dinamai Cumpe? Itu pemberian dari papa. Oh, papa. Dari marga, Pak. Keturunan marga, Pak. Marga apa? Marga Satwa. Papaku Marganya apa? Margali, Pak. Loli. Oh, bener terus. Ibuke margane? P, Pak. Ibuke margane? Marga P. Boh, nanti dijumbuhke karo terus dijenengi Li Cumpe, Pak. Li Cumpe. Oh, terus celuk-celukane Cumpe niku wau. Heeh. Jan piyayi kok pinter lho. Heeh, ya syukur metu saka Margali.
karo pek. Ha iya. Terus jenenge Li Cumpek. Iya. Aku mbiyen yo margane Li, ning mbokku margane Kong. Oh. Li Cungkong. Oh. Mari silakan nyekar. Sing do paham mesti kemekelen mesti. Uler kambang. Enak. Kena guyu ning ra kena nguyuh lho engko. Iya men kok ya. Ya. Diem dong, fokus dong Mbak Cumpek mau nyanyi nih. Ya, fokus dulu Mbak Cumpek. Yang nyuruh Mas Cungkong. Pun Pak. Ayo terus ya. Kendang. Loh, cakepan kok ngendal. Kendang kok. Pak Seno telinganya Suloyo. Kendang, Pak. Oh, kendang to, krunguku ngendal. Alit Ketipung. Rekma paes sing Cakepane kok nek ngrungokke tibane kabeh lho, Tru. Heeh. Natyan panjak salah, nabuh salah, nanging panjak tetep cakrak gagah. Tetep cakrak gagah. Terus apa? Graya-graya. Nah, kuwi sing tak senengi kuwi. Graya-graya, graya-graya entuk sirah. Graya-graya entuk sirah sing penting iso megagah. Antil mensrat kowe. Ya Simbah. Ora butuh gagah-gagah. Ayo kabeh dadi kepenak. Dadi penak. Iya. Ngono kuwi. Kan sesuai sama nama aku, Pak. Namanya siapa? Retno Dumilah, Rasa Blewa, Mokah-mokah, pengen dibelah.
Wo jenenge ya kabeh terus. Iya, Retno Dumilah rasa blewah muka-muka pengen dibelah. Weh. Ya diplathok ndase ya terus. Kok dibelah kok diplathok sirahe ora. Jane pengen dibelah. Ya aja. Ya kuwi jeneng iki wis ra apa-apa jenenge. Heeh, apik kuwi. Ya. Lagi dong. Tabah Ria. Mama tenan cakepane dhewe-dhewe ku ana jenenge apa ku jenenge apa tenan ular kambang heeh iki bangsa nganggo a sesuk arep gawe nganggo sing pamane piye kon mikir aku males aku ya mikir kok emoh ora pantimo ha iya melek angel jamak-jamak. Ya coba gentenan Gong saiki arep ngaturke sapa iki sing urung diaturake, sapa sing arep aturake mengajeng. Ya. Ha iki ana sing nyuwun dadi ati iki. Heeh, diaturake. Yo, sapa? Sing kepareng arep diaturake. Men komplit. Ya. Mbak sapa jenenge? Sing guyu kemolin Mas, Mbak Cita. Mbak Cita. Ya. Cita-cita go. Ingin jadi presiden. Lagune sapa? Susana. Susan. Hah? Susan kok Susana. Susana iki ora nyanyi. Susana iki bintang film kok ya. Heeh. Ayo Mbak, jumeneng mengajeng. Ya, men padha karo kancane. Heeh. Mbak Cita. Aja lali lho terus mengko arep duwetke cumpe karo Prastiwi. Heeh. Dedeg piadeke padha. Ya sinden pokoke sok gawe paguyuban pasi apa ya? Paguyuban sinden 150 cm iki nek disingkat apa? Ayo aja kaya. Ayo dibawane Mbak Cita. Ya. Gegarane. Saka sapa, Gong? Saka Lea Solis. Oh, tegese luwe elinga nggonmu seduluran, ora usah sombong Lea Solis. Niku nggih enten hake, Pak. Ana, ya. Ora apa-apa. Iya. Iku sing cendhik iki ya bono cerewet banget iki nya. Iki teke sapa Cita. Wis ora apa-apa, wis ben. Duit ki nggo ngopo? Ya. Gegarane wong akremi. Hati-hati lho, dhuwur iki.
Wong ngantuk ki polahe werna-werna ya, Tru. Wang-wangune ki penonton streaming sing wis ngantuk. Lah ngopo? Jateng aku kok ming tulisane mataku ngono kuwi ta. Matamu kon ngapake? Ha iya. Njaluk lagu ya ora ming tulisane mataku niku. Nika arep ngunekke jenengan ning Pekewuh, Pak. Wah, aku ngerti wonge kok ternyata jujuk. Ora bakal iki. Monggo. Yen gampang Luwe yen angel ka sinden tuman iki ngopo manfaatke lambeku ya ora apa-apa kok ya wis ben karang men apa ngirit kaya langkung walah setan nombas harta wis ora arep nganu aku ora arep menirokke aku saiki cangkeman tak peniteni ya ya golek meneng ta ya engko ndak diterus kemingan ya
cita-citaku. Ingin jadi presiden. Ha iya. Apik wae gong cita-cita dhuwur ki apik. Ana tetembungan gantungkan cita-citamu setinggi langit. Loh, andai kata kamu jatuh akan jatuh dalam bintang-bintang. Wah. Yo gentenan. Ayo. Iki ana pamundutan sing durung diaturake terus. Ya, sapa? Mbak Tatin. Ya. Nglagokke lali janjine. Ayo ngadeg netin. Ya, kancane pindho-pindho. Jari arep Mbak Pras karo Cumpe. Bariki. Oh iya. Anggere golek sinden kok ora tau entuk sinden dhuwur ya aku ya terus. Entuk sinden. Niku si andung dhuwur. Hah? Andung. Heeh, kedhuwuren. Heeh. Lah karepe sing sepiro? Ya sing sak cukupan wong wedok ki ora dhuwur-dhuwur ora cendhek-cendhek. Heeh. Sak congpek. Bahasamu iki. Lah? Cumpe. Oh congpek. Heeh. Lah mau margane apa? Marga Satma. Heeh. Ora satok rembug kowe kena rembug. Lambemu terkadung dosa. Ha iya. Ngomong ora nyemelangi ora. Lali janjine yo diaturake. Langsung. Bawani. Dina Minggu. Dibawani kok malah nembang gembira loka. Lho, kuwi iki ya dibawang. Dina Minggu, ayo Mas, gembira loka. Udu kuwi dina Minggu kang tak antuk tinamune. Ngono kok. Gembira loka dengkulmu. Ora ngerti gendhinge kok ora. Dina Minggu. Metu dhewe. Hah? Metu dhewe. Heeh, aku ya mangkel ya. Lah apa mangkel? Metu dhewe kuwi mah. Ora tak gawe lho iki mah. Nah, ya aku ya sok ora tak gawe. Kepiye ta iki? Marai nyebai bakal. Ah iya. Aku ya sok sebah ngono kuwi. Baleni ya. Heeh. Dina Minggu Kang kang tak anti. Ya asline nek dikap-kapak-kapakno nek ngantuk banget ki nek kon nyuwara sosok suarane sok ketrikel ngono kuwi. Meng gumantung konsentrasi apa ora? Niku iki konsentrasi ning mbuh gulune ngerti-ngerti Mak. Grul ngono lho. Anu kaya metu angine dhewe ka to? Nggih kaya glegek kaya orang. Aku mangan wae. Nggih ben ra ngantuk. Hah? Ben ra ngantuk. Ben ra ngantuk ki sing ngantuk ki mata kok sing didedeli cangkem. Lho, maksude cangkeme berkegiatan lho men mamah men matane iki melek. Ora iso ditampa nalar. Nek mantuk ya mata sing dipertahankan mata ora kok cangkeme disani terus men kene melek. Terus matane jejeli ngono. Ha iya. Kayak bakso apa-apa. Tenek kaya apa? Mung ora ngerti teknik kok, Ding. Lah napa teknike napa ben ra ngantuk? Mripatmu cacahe pira? Kalih. Nek turu siji-siji. Oh. Siji piye? Lah ya merem siji 2 jam. Ngono wis kuwi sing siji melek sing siji merem 2 jam ora mari. Mripat ki nek merem kabeh ora merem siji. Turu kok mboko nyiji ki cara ngendi ora. Ha ki teknik anyar. Teknike Bagong. Bagong piye? Ngawur. Ya ora ngawur kae Bagong ki dicintai banyak orang ya. Karena pengawurannya ya. Justru itu karena vokal. Bagong itu sebagai sosok kawula cilik yang berani membela kebenaran. Waduh. Dadi aku ki superhero. Oh. Superhero. Superhero apa Superman? Superhero Indomart. Lho. Super Indo. Superhero kok Indomart ki. Dadi aku main bakul buah-buahan. Superhero ya bangsa
Superman, Batman ngono. Mah. Lho, kok moh ngapa? Moh nek nganggo cawet ning jaba kok. Ya ora apa-apa, mbangane ora nganggo. Gak kowe seneng ah. Deloken Superman kae. Wong gleleng metenteng ngene iki. Ning daerah isin cawete abang ning jaba. Ora ndek sopan santun. Kok mesti abang ya? Ha ya mbok kok ya. Sing angel tek abang. Ning ra awake iso singset lho. Saiki justru wong do karo awak-awak sing ngono kae iki do wegah. Oh. Wong wedok iki saiki do seneng karo piye lelaki yang berperut besar. Ngandake sapa? Aku dhewe kok ora ngandake kowe kok. Kowe tersinggung. Oh. Aku ora ngerti nek Tatin ora jarikan kok. Ngapa lho? Wah, wis gilani terus. Wah, apa? Mergane piye? Awake lemu, heeh. Nganggo baju tidur mau apa mau awan. Heeh. Medun undak-undane iso ubah kabeh kae mau. Apa sing berber? Daginge. Ha iya. Oh, daging. Awake ubah, heeh. Gak wetenge ndledek medun Ya wae ndledek ya medun ndledek munggah iki. kaya wong bodong. Ha iya. Bodong iki. Ku delet wetruk iki lho ndledek medun. Oh, nah aku ora bodong iki. Mulane ora lemu-lemu. Lah, Monggo nek saka mburi dirungokke nek mlaku suarane kokek kokek kokek. kokek apa? Tak batin Tatin ki ngempit kodhok apa ya? Ora jane kok apa-apa digatek iki ngefans ra aku apa piye? Lho, nganti kamarku iki tak templeki gambarmu lho, Tin. Saking ngefanku karo kowe, tenan. Tak templeki ning lawang kae. Oh. Ning matane tak ireng-ireng. Ben ngapa? Abek wegah aku ndelokke matamu galak soal. Iya. Saking ngefanku karo kowe. Gatekke sak mlakune, sak ambune, sak suarane kok ngerti kabeh ngono lho. Ayo ngerti apal kekok kekok. Kekok takon hop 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 apa kono. Kekok. Coba sikile sing maju kuwi mundur neh. Kokek. Ngono. Dadi pancen wis disetel. Oh. Nek maju ki kokek nek mundur ki kekok. Oh. Ya den kok guyu. Jebel mong lali janjine Kekok. ora mlaku kok. Aku muni. Lah mbok ndek sapa? Ora mlaku kok muni. Kowe gagak nggembol tip. Paling ngene jenengan kuwi yang muni. Ora mungkin ya. Aku saiki ramping e. Ora nek muni Wis ora, aku mbiyen taun 2002 pancen takoni bobotku 98. Waduh. Ngapa kowe waduk keplandasmu lho, Tru? Aming waduh kagete kok tenan aku ora ngapusi 90 gedhe banget nyandang Jawa nganti rekoso kae saiki wis mulai ramping cilik. Heeh. Wis beres, enting awake. Ciliknya ya tetep muni kok. Nek mlaku tet ngono. Kok tetet ki? Aku nggembol tekek apa? Atene ra jodoh. Kok ora sesudah. Aku kodhok aku tekek. Ya lan karo wedok ya beda. Ora mungkin mbok engko nek bubar ade mlaku bareng ya. Terus ngapa? Men suarane ki imbang. Heeh. Oh nggih. Kekok tet. Sik aku tak jebok sawer. Kek apa? Matur nuwun nggih, Mas. Oleh sawer. Untuk sawer meneh iku. Pancen wong lagi kepomo kok. Ya siapa lagi yang mau kasih silahkan. Ayo dodol. Ayo. Dodol apa? Kodok. Ya. Wah, dudunsalke ya. Lah, nek dikempet ora nggawa sake. Ayo.
Ayo ngomong ora mah aku. Kok do guyu ngapa to? Ambo aku dhewe ora. Aku salah ngomong kah? Hah? Aku salah ngomong. Ora ngerti aku. Ngapa elot kok guyu bolet? Mbok ya men kok wiyaga sapa-sapa tok takoni guyu. Lah ya aku rek ya bertanya-tanya kenapa dia ketawa. Enggak tahu. Mana Kenapa? gua tahu, kenapa tidur? Loh. Kenapa tidak kok tidur? Tekan ngendi ya mau? Pinter. Burung ya. Pinter. Golek alasan. Na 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 na. Ngandar-andar. Angendukur. Aku wis ora dijemke kok. Pasurane. Ndadakno buntute. Ayo men ya. Cukul dhewe. Apane? Ndek sapa? Buntute. Buntute sapa? Ambo, aku sing tok loke sapa? Denko. Ayo men arang pengendang. Ndek buntut poko Denko. Dudu ana kok. Jan-jane kowe ning
iki gegayangan. Nek penabuh Denko, nek sinden iki. Lah apa? Cempek. Kembarane Prastiwi iki. Bola-bali. Ojas! Oh iya ben ayo. Men karang seneng kok ya. Engko bar iki dheke kon joget lho. Ya. Nek ora gelem diglundungke wae. Wong kok diglundungke iki piye ora? Mau ya. Watuk Watuk. Watuk kok omong ora. Aja watuk. Lah napa? Ora apa-apa. Apa? Apa? Ora apa-apa. Wis gak dibetutke ora. Iki dorame dhewe iki ngapa lho? Aku soalnya tahu watuk ngono itu. Oh, paham aku. Jancane tang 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 dung dang. Oke. Heeh, aja watuk. Ya oke. Jancane kowe ning ngendi? Kelakatu saset nyupriyani. Atiku Iki asine iki penabuh-penabuh iki do seneng nek ndelok kowe joget. seneng Isih do ora tutuk mesti barang isih di nek nyang ora apa-apa, ora apa. seneng war mateni jane. Ya kejaba seneng butuh mateni kowe. Oh, Pak Wondo seneng banget aku mati. Ayo. Ya. Sampun. Sampun wis. Nggih. Ya. Bacute sapa, Gong? Ki terakhir ana sing sore mau nyuwun liwung durung diaturake. Ya. Mbak Prastiwi karo Compe. Ya. Ayo anak-anak TK. Ayo berdiri, tangan ke depan, ke samping, ke muka, dilipat. Oh, lagune Sekong Bob. Ayo sesama orang kerdil jangan saling menghina ya. Ya napa iki? Iso nganu Iya. Iso kompak ayo. Jangan sekate-hati sama nyokap gue. Ini nyang Peju ini. Oh itu nyokapnya loh? Iya nyokap gue. Wow, kok kayak bebek kayak gitu. Iya. Piye kabare, Mak? Medun. Apik-apik no, piye? Medun. Medun ngendi? Medun kok ono. Tak kira medun panggung. Hah? Oh lah. Momone piye? Gusti Allah ngehi awake dhewe kok dedeg kok mung semene ya, Mak. Wis ora apa-apa disyukuri, ora apa-apa. Heeh, sing nrimo. Nrimo. Ikhlas. Aku diniat terus nrimo. Iki anu abot. Apane? Mikir apa? Mbok dibecake. Mikir abot ayo. Suara wis tuwa iki tipis suarane. Hah? Ya pek ya nduk. Sapa ta jenenge? Compe. Oh, Compe. Ora nganggo ka. Ora nganggo. Ya wong papek-papek. Dian. Ya, Compe kok. Panjure nyeluk Compe ya pek ya. Saidan ora.
Ayo Liwong. Liwong. Po iso, Mak? Nyanyi Liwong po iso? Lho, makmu ki. Wah, Liwong ki sembian sing gawe tenar lagu Liwong ki sapa? Penyanyi asline sapa? Sapa, Pak? Aku ora ngerti. Aku ki takon kowe, Jek. Sapa? Sadurunge kuwi Prastiwi wis njebloke dunia pendangdutan. Lah. Ora mantra-mantra ya, Pak. Kowe ngerti, mbokmu Prastiwi ki mbiyen nom-nomane pura wisata Jogja kae nek ora ana Prastiwi ora kebak penonton. Gembira loka ta? Lho kok gembira loka? Anggepe dheke munyok ya. Ya. Wis, Rom. Wis. Ya. Nendi? Ya ampun. Ya maju. Aja tiba lho yo. Ya maju. Aja ndak keglundung loro. Oh iya. Glundung ra iso. Mangga kanca-kanca. Nendi? Nang ngebom. Iyalah mamane ya piye? Piye to kok ket mau gemremeng ki niat ora kowe? Tak andane to, makmu ki mbiyen laire ki nyiji-nyiji. Oh to, dadi ceprot ki sikil sik. Iyalah. Mboten bareng sawak to, Pak. Ora glundung ngono sirah sik. Bar kuwi glubak ngono weteng, kletik-kletik ngono tangan loro. Terus mbokne iki piye Lenata? Terus digathukke terus mung dadi semono kuwi. Iya ya. Ayo, dadi mangga. Joget ya. Iya no. Gak kayak detotok-detotok to iki. Ora. Ora usah gawe odo-odo kowe iki. Ora ngono nesi. Anyar anak antil isan. Iki atos iki nek iki. Wong anyar arep gleleng kok. Gleleng piye? Ora apa-apa wong dedeke padha kok ya. Duh, ya mangga. Prastiwi Semaput sing tanggung jawab sapa? Umur 50 e dingonokke kuwi ora. Piye, kowe kalah karo mbokmu? Kalah aku, beh. Ndak umum tenan. Nek nggon polah menang aku. Ngomongi. Kowe aja wedi, kowe pancen sipate ngono kuwi. Iya, ning kuwi nek sejujurnya anu Pak, saya to. Oh, apik ya dua liliput. Heeh, pokoke esuk dijenengi pen penonton streaming do ngerti, ya kuwi Duoli. Nek nyuwun lagu Liwong sing nyanyi Duoli berarti Prastiwi Rocompe. Iya. Duoli. Line apa li? Oh iya, Line? liliput. Masuk, Mbak. Kok nyanyi ora meng obo. Obo-obo. Bayar. Ya, nanti. Peh wong anyar Sabtu. Lah ngono ora iso dadak anu lho. Dadak teko-teko aku to. Ngono nyentak-nyentak. Malah ini wong tuwa. Apa? Ora iso to. Lah ngono e kemayune Ram. Ora nyebut wis tuwa barang. Rasa tok kandhane kowe nengke wae nek takon. Apa nengke wae aja. Kampung aku ndak ero. Oh, Dene wong edan.
Ya. Sabtu Kuwi sampean salah jane nek nyawer duit, Mas. Kok popok. Kok mung 50. Nggih, nuwun nggih. Neh lho. Ya neh kene. Neh. Njaluk. Teni sik, Mak. Ya, kene tanteni. Ya. Awas nek ngapusi. Nah, hati-hati lho. Ya ngatos-atos lho Mas dikekake paringke tenan lho. Wingi dek-dek mben 5 dina kepungkur teng Yoja arep ana wong nyawer asdita diklethak karo pas kuwi. Sepriki dereng mari. Matane ilang siji. Mangga ya. Barongan ora galak, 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 barongan ora galak. Sik, kowe kok dadi gerongane barongan ora galak iki piye? Oh, barongan ki medeni kok barongan ora galak. Ha ya ora galak, barongane mung bathuk tok. Ya aku tok padake barongan to, Pek. Alah ngene nesu mak. Ngene nesu. Wis dijaluk urung yo? Urung ketok. Wah, gawat. Nek dielingke terus kowe iso, Ding. Duit arti lali-lali. Ya. Alhamdulillah ya, Mak ya. Heeh, sampe tuku sotek ya, Mak. Wis pokoke aku entuk sinden sing cangkeme rusak. Wis padha-padha cendake. Siji-sijine serang nganggut jare. Nganggo. Iso, tanek. Ra tak jak sesuk. Nah, aku ora oleh omong kan. Enggak. Kowe ngawur nek omong. Kowe iki ora nganggo sensor barang. Ya mangga. Ya. Sabda pati. Sembah nuwun. Nuwun nggih, Pak. Sesuk melih. Lho. Sesuk melih piye? Dalange ora ta iki? Apa? Kowe ora? Nyo, nyawer nyo. Rene yo. Apa? Ora sawer rene. Kene wedi. Tak ngekeki muni-muni. Ayo nyedhak kene ya tak sawer. Ayo kene. Ora, wis ngono wae. Ini diwaneni ya ora wani. Medeni barongan ora galak kae. Barongan ora galak medeni. Heeh. Ya Traya ndak kencakan wektu. Ya sowan ning negara Ngamarta kan. Komplit ning kok kaya isih godhang kahanane. Ayo disowani ya nganggo srebek ya. Ya langsung wae ya. Ayo.
Aklar pandaan moncar non lir kekonang surem sorotetan padang Koko Prabu menapa to sababipun dene samangke kula mboyongi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu inggih krana sakmangke murcanipun kadang paduka inggih menika pun Yayi Werkudara ingkang sawetawis wekdal nilar kasatriyaning Jodipati muga sakmangke paduka Kanjeng Koko Prabu kersa paring pepajar dhateng ingkang rayipun Puntadewa Koko Prabu jagat waisaning Ubathara wayah para jagat Yayi sanget boten nginten bilih kadang kula ing Manenggak pun Werkudara nilar dhateng negari Ngamarta mongko adat lumpia ingkang sampun kelampah ingkang pendak-pendak nilar kasatriyan menika Janaka sakmangke Janaka boten kisah saking negari Ngamarta malah gentosan Werkudara ingkang nilar praja kasinggihan mekaten Kanjeng Koko Prabu kula ingkang saking menika kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mugia keparenging galih sakmangke kersa angupaya wonten pundi dunungipun kadang kula Panenggak inggih menika pun Werkudara Koko Prabu nyat langeneng kalanggiwan adar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga Yai menawi menika dawuhipun Yai Prabu Darmakusuma kula mboten badhe selak jernyatanipun menika sampun dados kewajiban kula namung keparenga sakmangke kula nganti dhateng kadang kula pun Arjuna kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati Janaka wonten dawuh nampa dawuh timbaling Yai Prabu Darmakusuma siadi nderek pun Kakang ngupaya Kakang Mas Panenggak ya pancen mengkono menawi kula mekaten monggo Koko Prabu kula dherekaken Kakang Semaraja keri kula tak nganti anak-anak kula awiden kula dherekaken iya Kakang Nayantaka Kresna sinayang manggulung mingkanaken
Andita kang kinarya wangsit pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin ngendi nggone nuwun sewu menika wonten wujudipun Brahmana menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun dawuh penemban panjenengan menika sinten dipun tepangaken sinuwun kula menika wingking saking pertapan Sanggar Waringin wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Begawan Tunggul Wulung Begawan Tunggul Wulung kasinggihan mekaten panjenengan sinten sinuwun Nalindring Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna Nalindring Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna nalindra ingkang kondhang kawenang-wenang menika ingkang wingking kula pun Janaka Pramban weladalah sami-sami kondhangipun sami-sami kalukengrat mila beja kemayangan dene kula pinanggih lan paduka sinuwun saha Raden Janaka lajeng wigatosipun menapa Penemban estunipun malah pasang Yogyakarta ingin dene paduka Penemban pinanggih kaliyan ingkang kula Panata Ndorowati kula manah badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng panjenengan nggadahi karepotan menapa sinuwun kula nggadahi kerepotan inggih menika tinilar kadang kula Yayi Werkudara panenggak Pandhawa. Mila menawi paduka Penemban saged manggihaken wonten pundi lenggahipun Raden Werkudara inggih menika kadang kula taruna. Menapa ing paduka suwun tartemtu kula badhe nyaosaken Penemban. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Rekincang ing risang mawe gandrung. Dereng ngantos paring pangandikan Sang Begawan Tunggul Wulung kasaru pelajari punata mandura ingkang blethe-blethe ngatepen wah Yayi Kresna wah aku njaluk tulung Yayi wah aduh adikku Undang Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Koko Prabu Mandura ya mlajar-mlajar paduka wonten menapa dene ngantos dumugi wonten ing papan mriki Kresna iki kula wonten paring adhawuh
Kowe tak kandhani ya Kresna lakon negara Ngastina ora kaya sak gedhakan iki. Ngastina bedah, Yai Prabu Ngastina bedah kinukup dening mungsuh. Lho, makrem yen. Ngastina bedah menika tegesipun ngados pundi? Ngastina dibedah dening Nalindra Bantarangin Prabu Bandung Nagasewu. Lan sakwadya balane Yai Prabu Duryudana wis keduga sarta wis budidaya supaya aja nganti Ngastina bedah. Nganti dadi peperangan. Nanging tremune Prabu Bandung Nagasewu kuwi pancen digdaya sekti mandraguna. Luwih-luwih nayakane Naga Pertala, Naga Bantala lan pendhitane Guntur Geni. Wekasan kabeh nayaka Ngastina ketipikut dening Prabu Bandung Nagasewu Yayi. Jagat wasisane Bathara wayah Bathara jagat. Mekaten kok Prabu ya. Mula aku njaluk tulung karo Siadi, tulungono pun Kakang. Tulungono Yai. Tulungono supaya iki aja nganti kedrarung-drarung. Kahanan negara Ngastina iki luwarana Yai Prabu Duryudana lan sakadang-kadangane sing dikunjara karo Bandung Nagasewu. Arjuna, kula wonten dawuh kok Prabu. Janaka kula wonten dawuh. Ngastina dibedah mungsuh inggih. Lajeng kepareng paduka Prabu Bandung Nagasewu sirnakna Yai. Kabeh sapunggawane sirnakna luwarana Yai Prabu Duryudana lan sapunggawane nggone dipikut dening Prabu Bandung Nagasewu. Nyuwun pamit Koko Prabu. Iki sapa? Pandhita ing Bantarangin pujangganing Prabu Bandung Nagasewu. Aku Begawan Guntur Geni. Kowe sapa Raden? Raden Janaka. Panengahing Pandhawa. Ayo ora mbok balekake negara Ngastina. Ora mbok luwari Koko Prabu Ngastina. Kelakon panjang kamu tak untapke nyawamu. Ayo cobanen aku Begawan Guntur Geni parat. Hai mati weh. Lakon mati dening aku. Ginetak mawidaya kemanden Sang Arjuna kendang kapracundang kontal kaprabak. Dawah ngajenging nata Ndrawati cal wujuding Raden Janaka nenggih satreng Drusila Geni Bambang Wisanggeni. Lho kosek kumliyang ning Dirgantara sing kumliyang wujude Janaka lah kok bareng tiba ganti wujud Wisanggeni. Iya wae. Iki piye kok aneh temen lakone. Pancen niatku didhawuhi Kanjeng Rama. Lho, didhawuhi kon ngopo? Ya kon dadi Janaka. Lho. Kon dadi Janaka. Iya wae. Lah bapakmu, aku dhewe ora ngerti. Weh, lah dalah.
Yo, aku wis iso nyurasa marang kabeh sing dadi kekarepaning wong atuamu. Wis anggeni piye wae? Baliya marang Drepsila geni. Kakang Semar, pripun Ngastina mesti ana sambung rapete karo bendaramu. Ah, dijujuk mriko mawon, Ndara. Andya Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambahungke Bapa Begawan Guntur Geni sinuwun Bandung Naga Sewu. Ya kok lenggah ning kene ora kepenak rasaning atiku dene sapungguring Begawan Guntur Geni pangrasaku kaya melang-melang ninggal jejabang ning tepining Balumbang. Tumulih aku bakal nututi lawan tindahing Bapa Begawan Guntur Geni. Sinuwun. Ayo ndak nganti golek papan sing prayoga wae merga yen nganti iki mbacut tan wurung ngomong bakal kewirangan. Lire piye? Sinuwun Mandura nyuwun Pintasraya ndak sawangska kadohan. Nata Ndarawati kalawan Semar Badranaya nyaketi negara Ngastina. Yen pancen Begawan Guntur Geni gila, minggira tak trajangi kaya ngapa Ratu Ndarawati. Iki sapa? Takon karo aku nalindring pantarangin Prabu Bandung Nagasewu. Lah dalah Prabu Bandung Nagasewu Semar. Kula. Begawan Tunggul Wulung meneh ndi? Lah nika napa? Daturi tindak meneh Semar. Nggih, ngestaken dawuh. Prabu Bandung Nagasewu. Nggih. Aja ngleleng macakmu gembelo sirahmu. Kowe iso ngrangket wong Ngastina, iso ngalahke sapa wae. Ning sak digdaya digdayaning menungsa kuwi mesti ana pengapesane. Sak ampuh-ampuhe menungsa kuwi mesti ana keringkiane. Nadyan kowe ampuh, nadyan kowe digdaya. Ning ngerti yo, aku duwe jago. Jagomu sapa? Iki pendhita ing mburi iki tandang ana Bandung Nagasewu. Pendhita sapa jenengmu? Resi Tunggul Wulung sinuwun. Panjenengan sapa? Prabu Bandung Nagasewu. Kowe dadi serayaning Ratu Ndarawati. Niatku mung kepengin tetulung marang sak pepadaning titah. Nglakoni tapa ngrame tetulung marang sak pepadaku mongko tanpa pamrih. Gandeng nata Ndarawati njaluk tulung karo aku, wajibe ya tak tulungi. Ayo Ratu Ngastina luwarana. Ora ngluwari Ratu Ngastina aja takon dosa, mungsuhmu aku. Wah, modar dening aku rinuket dening Begawan Tunggul Wulung. Nalika semanten Yahan Ayu Baskara titi mangsa kaya wis telas tulise Prabu Bandung Nagasewu miwasang Begawan Tunggul Wulung. Kekalihipun bali asal mula bukane. Prabu Bandung Nagasewu babar Raden Werkudara. Resi Tunggul Wulung babar ingkang garwa tenggih Sang Dewi Naga Kini.
Kowe iki kok ya werna-werna iki apa ta Werkudara? Kok dadak dadi ratu barang? Iki ora bojomu Nagagini iki ya dadak dadi pendhita barang ki ngopo? Sumados saged pinanggih kaliyan Kakang Mas Bratasena. Ming arep do ketemu kok dadak do salin rupa. Mbok ya ketemu wong kowe iki karo Werkudara wis dadi bojone wis resmi, mongko ya wis anak-anak. Lah kok dadak kowe malih pendhita barang ki ngopo? Aleman. Aneh-aneh. Bandung Nagasewu apa? Bandung Nagasewu niku raine buta kok bola-bali. Wah, konangan sampean. Semar kok tangkas. Nah nggih. Bola. Ya ngono ya. Arep yang-yangane kok dadak aneh-aneh ora. Ya goleki nggon yo. Ya cerewet. Wegah. Nggo ngrusui saka njaba. Jendilane didodak-dodok. Salahe suwi. Kok nunggu kok suwi. Werkudara, ya. Lah kok dadi kaya ngono? Wah, mbuh aku dhewe ora ngerti kok dadi ana lakon sing kaya ngene. Mung manut karo dawuhing Jawata sing dikudratake gawe lakoning menungsa. Lah terus balamu piye? Minggiro aku sing tanggung jawab. Prabu Bandung Nagasewu kok wis lukar busana. Wah, jlamprong. Rasa kaya wong edan. Bali kaya wingi uni. Sinten iki? Wah, Janaka. Wis bagus barang kok dadak rene dicloreh-cloreh kaya ngono ki napa? Karepe pripun? Iki sapa iki? Iki sapa? Ayo Bali. Setengah papat iki pisan. Iya, Petro. Kanjeng Rama Antarja Antasena. Wah, sing iso mbabarke lelakonku ibumu. Ibu sinten? Nagagini. Mbok menawi ibu kapang kalian Rama. Wah, cerewet. Ndang salin bocah Jawagus. Melu sinur kowe. Ngopo to? Ngopo-ngopo nganggo kathok gojak-gajak barang ini Mas apa? Oh, aleman ora. Wis tuwa ora sesuk nandang sing aneh-aneh. Iki kathok ketat ora. Ora wangun. Sing aneh-aneh. Aduh, ngopo to? Lho ngandani karo Kang Putra kok ora. Anak Ndara Werkudara ngau kathok ketat barang ora. Ndelok mereke. Kene ming Foxy. Foxy iki merek sepatu. Kok ngerti? Ayo, Satria kok tuku sepatu barang. Sapa iki, Truk? Wis kene wae rasa metu. Aku arep ndelok ora usah kowe nek ndelok iki ngarep nyuwe wektu malah dawa wektu ora rampung-rampung. Antarja wonten timbalan. Antasena piye, Pak? Ngaturke panuwun. Dene kowe wis mbantu karo bapakmu ya. Padha-padha Pak Balya ning papanmu dhewe-dhewe le. Bagus.
Arjuna sakurawane diluwari saka pakunjaran mestine ora trima yen ngerti sing dadi Bandung Nakasewu aku ya ming sumedya ngelingake marang patrape sing tansah watak angkara Budi Candala. Kowe ora trima tak ajangi jembar le cah bagus. Jebul sing dadi Bandung Nakasewu dapurmu Werkudara. Dasar Paranyata. Niatmu apa? Supaya leren nggon mundhaya watak angkara Budi Candala. Aja rumangsa sumegih, aja rumangsa wong kondang, aja rumangsa ora ana sing ngalahke karo Duryudana. Nyatane aku karo anak-anakmu mbedah Ngastina ora gantalan wektu. Iblis lanat. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paneng sapucak ing wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung saben lakon iku pancen pun dikodratke sampeyan ya ora iso ngerti kok iso kaya ngono kedadeane ya Semar mung dadi pancatan kemawon sarta dados pengimut-imut napa sing didapukke sing gawe jagat niku arep ditaming saderma nglakoni ya gandeng sampun paripurna ndara wilujeng liring sambika wiwit purwa madya lan pusananipun sampun paripurna sak pengker kula mugi-mugi papan mriki tansah pinayungana ing katentreman karahayon karukunan kawilujengan lan nampa barokah ingkang tumpuk matikel-tikel ya Semar Badranaya semanten ugi kula nyuwun donga pangestripun tansah langgeng anggenipun ngupakara dhateng budaya lan mekaraken dhateng budaya menika ndara ya purnaning gati Surasudra jan ingkang ratsuh brasta kaping 12 Darmastuti rahing samya makarya rahing samya pinanggih den